Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa. Nggih, kados pundi pawartosipun? Alhamdulillah sami sehat sedaya nggih. Nggih. Sugeng pepanggihan malih kalian Ibu Ita wonten ing pasinaon basa Jawa dinten menika. Inggih, sederengipun materi dinten menika kawiwitan, Ibu Ita badhe mundhut pirsa dumateng murid-murid. Wonten mriki wonten ingkang nate jalan-jalan mlampah-mlampah. Nggih, mesti sedaya nate mlampah-mlampah. Nah, mlampah-mlampah menika wonten ing salah satunggal panggenan nggih. Nah, panggenan menika gadhahi asal-usul. Nah, asal-usulipun panggenan menika dipun arani legenda. Nggih, wonten ing pasinaon dinten menika, Ibu Ita badhe ngandharaken kompetensi dasar. Kompetensi dasar ing pasinaon menika wonten kalih, inggih menika memahami isi teks cerita legenda lan menceritakan kembali cerita legenda. Dene tujuan pembelajaranipun wonten 3, inggih menika setunggal. Siswa dapat memahami isi teks cerita legenda. Siswa dapat menjelaskan unsur-unsur intrinsik legenda. Siswa dapat menceritakan kembali isi legenda. Napa kuwi legenda? Legenda yaiku cerita rakyat kang isine dumadine sawijining panggonan. Nah, wiwitane legenda menika namung diceritakake kanthi lisan boten tinulis. Nanging saya mrene manungsa sampun ngertos teknologi, dados manungsa sampun saged nulis. Mula legenda iku ana kang wujude tinulis. Nah, menika wau tegese legenda. Lajeng wonten titikan legenda. Titikan legenda menika menapa mawon to, Bu? Titikan legenda menika wonten gangsal. Nggih menika anonim utawi pengarang kang ora saged dimangertosi. Dados kita mboten mangertosi ingkang ngarang cerita legenda menika sinten. Wonten kaping kalih wonten disebarake kanthi lisan. Dados tutur tinular ngoten. Wong siji ning wong siji liyane. Kaping 3 inggih menika turun temurun saking mbah ning putune. Kaping sekawan wonten asal usulipun kedadian babagan panggonan kasebat. Lan ingkang kaping pungkasan inggih menika ceritane khayalan utawi mitos. Lajeng unsur-unsur intrinsikipun menapa mawon to, Bu? Nggih, unsur-unsur intrinsikipun wonten 7. Inggih menika wonten tema. Tema menika menapa cah? Tema yaiku gagasan utawi dasaripun cariyos. Nah, dados tema menika kita saged madosi piyambak nggih benten kalian irah-irahan. Lajeng wonten paraga. Paraga menika tiyang ingkang nindakake cariyos. Semisal wonten cariyos cariyos A, pelakune inggih menika wonten Joko kaliyan Siti. Misal, nggih tuladhanipun menika. Lajeng wonten penokohan. Penokohan menika menapa? Penokohan menika gambaran watak paraga, nggih sifat ngoten. Nggih lajeng wonten alur. Alur menika lelakone paraga ing cariyos wiwit lekas ngantos pungkas. Aluripun biasane maju, mundur lan campuran. Lajeng salajengipun wonten latar utawi setting. Latar utawi setting menika panggenan, wekdal utawi swasana kadadosan prastawa ing salebeting cariyos. Lajeng wonten sudut pandang.
Ingkang kaping pungkasan wonten amanat. Amanat menika menapa? Amanat ya iku pitutur utawi pesan pangripta wonten ing salebeting cariyos. Nah, nggih kala wau menika tegesipun legenda, ciri-ciri lan unsur-unsuripun. Nggih. Samenika cobi para siswa padosa cerita legenda utawi mitos wonten ing daerahe panjenengan piyambak-piyambak nggih. Lajeng kagem tugas minggu ngajeng menika diceritakaken malih wonten kelas nggih. Menika pasinaon dinten menika wonten ingkang badhe nyuwun pirsa? Nggih mboten? Nggih menawi mboten Ibu pungkasi pasinaon dinten menika. Menawi kathah klintak-klintunipun Ibu nyuwun pangapunten nggih. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.